Sepisan malih kepareng ngambil atur apabila sirat mojo penganten langgenyo hangraso busana satratama sampun paripurna tarampung kepareng daya-daya kajengkaraken manjing lumebet wonten ing sasana paewahan nggih. Iki diteruske ning slindrone Cok ya. Ya engko monggo engko arep ditibake apa monggo. Ya. Ya dandang kula neh ra apa-apa. Tresno sesideman. Mbok pilih Pak Warji badhe nderek dana sewanten monggo. Lha saestu niki monggo. Kangge miyak sumirang swasana. Nah, priyantun Sidolaju menika gudange tahi kedunge priyantun budaya. Nggih. Nah, monggo. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Sawetawis kersane nggih ya swasana langsung koplo wae nggih. Titip tresno Pak, titip tresno. Tresnone Mas Anggi ingkang dumatung Mbak Windy. Nggih Pak. Monggo Mbak ingkang wetan iki ya Mbak. Sesarengan kalian kuno kawan.
pamujiku Mbak Saman. Pamujiku marang kowe urip tentrem sakwase senajan aku Nggih. Kanthi menika atur cecala saking keluarga pengantin putri puniki keluarga saking Sukoharjo keparenga paring berkah pangestu dumateng pengantin sarimpit kepareng kapundhut fotonipun sinajaran kalian penganten nggih. Ingkang salajengipun keluarga besar dari Mojoroto, keluarga besar dari Bude Lasmi dari Sragen nggih. Kemudian Pak D Sudiman dari Purwosari sekalian nggih, Pak Lik dari Jakarta. Kemudian Bapak Ngateno, Bapak Ibu Jomali, Mbak Nani nggih, Mbak Sri, Mbah Lasiem saking Jaten. Keluarga besar Bude Sumarni, Bude Suti Jakarta, Mbah Wagiem, Bapak Warno sekalian, Bapak Wardi sekalian, Bapak Subur sekalian, Bapak RT sekalian, nggih, lajeng mangke Karang Taruna wingking mawon nggih. Mbah Tikem, Mbah Dikun, Mbah Dikin, Mbah Dini, nggih, keluarga pengantin putri. Ayo Mas Pur nggih bagian matur sembah nuwun rikalenggahan derek Mangayu Bagyo panjenenganipun Bapak Yatno. Alhamdulillah menika dinten menika jan hari matu se-Indonesia. Alhamdulillah keluarga saking Sidolaju nggih ngaturi sugeng pinarak sampun sumuk to Bu. Sami mawon kula nggih teng mriku kula kalung kipas. Nggih punten dalem 1000 menika Pak Dalang ngengeti wedal sampun tunggap siang. Nggih Mbak Amelia pangapunten sak langkung kathah derek ajar nggih. Wektune ya oyok-oyokan. Nggih. Menika nyuwun jambu alas saking kanca-kanca Dumas. Monggo Dumas manggala. Joget bareng ya. Oh gak prayogi jane jilbaban joget ning gak apa-apa. Yo. Asik. Rada ngulon Mas. Endi rono kae? Ngulon to? Yo. Ayo Mbak, endi sing nantang engke? Iki. Yo. Ayo Mas. Kelingan manis sesame. Kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayangi. Kapan aku kelakon dadi bojone. Ayo Mbak, bisa joget boten? Boten joget? Joget boten? Monggo kudu mawon nggih, kudu mawon nggih. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni. Asik puno kawan. Lan berkawinan bineka laksana sedo payuhan prasaja ing kalengko makarya sareng kalian Empiria Widi Wedding ugi Sungguh Jiwa fotografi lan video syuting. Ada semut durung rondo aja direbut. Ora bakal dilarang. Wasik yo. Sumpah wis janji arep sehidup semati.
manis rasane manis rasane senajan tilas tak enteni randane asik kelingan manis esemi manis eseme kelingan mak kemuyune atus nolan kasih kasih sayangi kapan aku kelakon dadi bojone matur sampeyan nuwun watone siang menika mboten kelangkai Ih, beduk laras. wonten dalem sewu nggih nyuka panglipur sawetawis mobil kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan maliki Bapak Yatno Gotra keluarga kula nyuwun makapunten ingkang sak langkung kathah jroning suka tansah eling lan waspada ing akhiripun ihdinas siratal mustaqim wallahumma biqil muntarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diserampatke Mas Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mulai Subo Manggala ki nyuwun sangu sandal jepit serampat. Yuk. Sekali lagi kami sampaikan kepada keluarga mempelai putri baik dari Jakarta, dari Sukoharjo dan lain sebagainya yang belum diambil fotonya dimohon dengan hormat lagi sangat agar berkenan diambil fotonya bersama mempelai berdua. Terima kasih. Sedaya among karso tamu tamu lan ugi para kadang pramulati ya kadang siroman saged kapundhut fotonipun sak paripurnaning pawiwahan menika matur nuwun. Ya dedetong matur ugi manuwun makaten kula panggenipun ngontapaken para pager ayulan pager bagus sampun paripurna rampung. Kandha menika purwa madya wasana kaleksanan adicara sampun boten wonten ingkang karempit pratandha cetha paripurnaning pawiwahan prasaja ing siang kalenggan menika ambu bilih pengantin sambit sampun kabedol saking sasana rengga tumuju wiwaraning pawiwahan tandha yekti paripurnaning pawiwahan prasaja ing siang kalenggan menika. Sepisan malih pangapunten mangke pamundhutan foto kasigeng sawetawis mangke saged kalajengaken saparipurnaning pawiwahan menika karana pengantin sarimbit daya-daya kabedol saking sasana Pernengga. Kanthi menika kangge nguntapaken sagung para tamu kakung Mbah Putri lamun ta cinandra tansah runtung tindake. Sagung para tamu kakung Sumawra Putri kang sadulur budi kula pun sukaregen ingkang mongko Pak Biyawara manut acara ingkang injil saking tlatah dusun urung-urung Kedunggaler makarya sesarengan kalian Emilia Windy Wedding mongko juru pasya juru yas ingkang injil saking Ngrambi tatan kantun para kadang sumbu jiwa fotografi lan video syuting ingkang ugi injil saking Ngrambi tatan kantun para kadang seniman seniwati puno kawan musik elektron cokek campur sari ingkang dipun pangarsani inggihipun Roko Mas Ahong ingkang ujul saking Bulak Gerek Kayut Rejo Widodaren
sinengguyung kalian Prima Nada Audio Sound System ingkang mijil saking Telatang Genang Kerambi apabila anggen kula lados wonten ing sagung para tamu kakung Sumawra Putri kirang hanuju mrana lumantar kula tumadhang lubering samudra pangaksama lan kula mongko pambiyawara kula tansah anglegono karana kirange seserpan saha kirang pono dhumateng peparah wewangsaning para wenasis ing reh basa menapa dene sastra kanthi menika tebah siti sekul binontel ora ning mlopo akuranto sakathahing kalepatan kula ing wasana wilujeng siang wilujeng kundur musikum wa nafsihi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kawula nuwun. Maturaking panuwun awit sedaya karwanipun para tamu sedahan ing sampun derek paring putya hasta putya stuti dumateng panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu Suprapti genyo hanetepi saperangan darmaning asepuh hangrakit Sekar Jepaka Mulya ami wasuta amargiyaji kenyo siunipun ingkang sesilih kusumaning ayu Roro Windy Rahmawati ahli madya RMIK ingkang sampun kepareng jinatu krama kalian Bagus Anggi Pembilah Jalu Tanoyo saking jenipun Bapak Tono Ibu Lestari ingkang mijil saking tlatah Dusun Sidolaju RT 01 RW 07 Desa Sidolaju Kecamatan Widodaren Wewengkon Ngawi. Sekali lagi kami sampaikan kepada semua among tamu dan juga semua para kadang sunoman seusainya acara resepsi pernikahan pada siang hari ini dimohon dengan hormat lagi sangat agar berkenan diambil fotonya bersama mempelai berdua. Terima kasih. Atur jolo bilih para kadang puno kawan musik elektron cokek campur sari saparipurnaning payuhan prasaja ing siang menika kepareng ngasuh sarira sawetawis himanggi sasampunipun nindakaken sujud duhur kepareng asung panglipur ngantos titi wanci sonten matur nuwun awit saking kawigatosanipun nggih sepisan malih kepareng ngambali atur sedaya among karsa utawi among tamu lan ugi